Mubeng-mubeng teko desa Mbowong iki lur, aku lur. Kok requisen kopake iki lho malah ketemu dalan kaya kolam renang niki. Info pancing lur. Cocoke iki dicemplungi iwak apa iki lur? Semene ambane iki lur. Daerahmu wis do panen ta urung lur? Daerah kene wis do panen lur, lur. Do mepe gabah lur. Apa sing wis tau mlebu desa Mbowong iki lur, komen lur. Dalane ajur kabeh lur, iki dalan PU lur. Iki ceritane dalan PU iki lur. Sing kula niki melu Mbowong, dibangun Mbowong. Sing ngetan kono kaya melu Kanung lur, niku ya dibangun desa Kanung lur, separonan dalan ngene iki lur. Ngenteni PU kapan ngene iki lur. Niki males dinggo sepedaan ngono, ada penak dinggo sepedaan isu-isu niku. Ya parabola. Pengen ngerti identitas jalan desa Mbowong Kanung ya iki lur, ana wit-witan pinggir dalan iki.